Durna kae lho. Oh, heeh. Sing ayu. Heeh. Ning saya enggak percaya. Lah piye? Jaran itu luwih kendel kok. Kendele. Ada jaran itu kan lari melayu-melayu. Ya. Ora katokan, pani kok sampean mlayu-mlayu ora katokan. Ya. Yo, ngudang karo temanten sarimbit bisa dadi kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Tebih saka ing sukar sakit lan adoh saka sambikala. Hasbunallah wa nikmal wakil. Sedulurku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yo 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 yo. Tetembangan iki uga mujudake donga no. Mula ala sirnane menawa to kabudayan kuwi dikait-kaitke kelawan dosa lan samubarange sing dianggep bid'ah sak pinunggalane. Nyatane gamelan sing endahe kaya ngene regane ora murah no. Iki nggo dileboni lan agon selawat ya prayoga apa bae ya becik. Oh iya ngono ya Mak. Bener ngendikane Bapak Isnaini, ayo aku lawan kowe kudu sengkut gumregut anggone nguri-uri adeking kabudayan. Merga budaya iki nek ngrembaka bangsa ya bakal duwe nama, bakal duwe predikat sing apik. Iya. Iso kanggo tolok ukur negara kuwi bakal diarani negara sing duwe kawibawan yen budayane kuwi ngrembaka no. Amin amin Allahumma amin. Nadyan to aku lawan kowe urip ana ing alam saiki iki ya gampang-gampang angel. Ning sing baku aku lawan kowe dadi wong Jawa aja nganti kelangan jawane. Setengah karo budayane dhewe. Ya. Bintang tamu akeh lho Mak iki monggo-monggo kudu enek ketoprak men rata kepiye carane. Oh ya. Sadurunge mengko iki ngaturke fragmen ketoprak ya aku karo kowe ibarate cara wong uyon-uyon ki ya soran-soran dikik. Soran-soran terus engko gending patalon terus agek tekan kelimake ya kuwi fragmen ketoprak. Oh iya. Wis nencem lakon. Pak aku ki pokoke nek meni krungu ketoprak mongko pelakune saka Ngayogyakarta ngono kuwi. Wah. Tenan kok nang omah ki aku bar nonton ketoprak nang RRI Ngayogya tekan omahku gandrung karo makmu kok iku. Kegawa rasa no, saking tresnane karo budaya. Ya. Sing daturi jumeneng tak nyuwun gungan sikik karo penyanyi Mbak Elisa Orcarus Awaso. Monggo Mas. Nong non nong. Ye. Muga terus rembaka
teruse Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Panjenengan enak menghadap sini ya. Atau menghadap sini? Hah, bagaimana? Nah, ning kene, penak ngendi? Aku ki ngendi nek karo sampean penak kok. Penak minggir nengen apa minggir iwa? Mbak Elisa itu fleksibel, dibikin miring iwo juga penak, Nah. dibikin miring nengen juga penak. Alah kok wis tau. Maksudnya panjenengan ki apa-apa ki iso menyesuaikan dengan situasi panggung gitu. Oh lah iya. Penguasaan panggung panjenengan luar biasa, dasare panjenengan sak sekolahan. Wah, Nggih to? Kak niki wono mboten bab sekolahan napa mboten, tapi kula ndelok TV niku lho. Oh, nah, mboten. ya TV kok ketoke kok bagusnya dari sini ya, Mas ya. Ah, tenan ra ya. Tak nek kene ya Pak Jum kita bisa Enggak interaktif. apa-apa, enggak apa-apa. Jadi kula nek ndelok TV mah isin kowe. Lah ngopo? Kula niku agar ngerti raine kula dhewe, kula ki isin. Kaya ngene kok payu ngene iki lho. Ana sing anyar yo. Ana sing ilang. Apa? Kumis. Kok yo ilang to, Mas? Jenengan enggak tahu toh masalahnya. Apa? Karena malam ini ada Mas Anggir Sukesno. Oh lah. Kalau saya, iya. Pemilik kumis satu-satunya Iya. harus beliau. Oh. Kalau saya ini enggak saya potong. Ya. Nanti saya takut kalau saya sampai sini pagi tadi dikira saya Anggir Sukesno. Nah, berat. Demi ya, ben rada beda. Nah, ben rada beda. Lah iki aku jelas pangling marake. Nggih, ning kula malah nganu ya. Nek kula ora nggo kumis ngeten niki napa niku mbasan kula ngilo ki mah isin kula. Lah pripun? Wah, kula ki tak ngilo ngene kok wah, kok kaya buta raton. Utaratan tambah bagus. Saya kinclong, saya moncer cahyane mencorong. Mencorong ndase ngono. Iya. Nggih, Mbak Elisa. Nggih, dawuh. Rawuh wonten ing menika padukuhan utawi dusun Beji Jurang, Desa Beji Beji Jurang, Arum. nggih. Nggih, menika swansanipun Bapak Surata sekalian Ibu Tukiah. Nggih, sowan kula Bapak Surata, Ibu Tukiah, menderek Mangayu Bagyo, Nggih. anggenipun menika Bolokromo Kaken putranipun Mas Bagus Tony Ya, Ardianto. Mas Tony kalian Mbak Nisa ya. Nggih, Mbak Nimas Ayu. Nggih, Mbak Ya, Nimas Ayu. mugi-mugi pinanganten kekalihipun pinaringan langgeng anggenipun bebrayan selami-lami-laminyo. Nggih. Arep suarane ting pecotot ki ning inti dari pembicaraane sampean ki pasti kok. Tur genah. Tujuane ndongakake. Lah niki apike sampean ting mriki niki. Lah niku seutama anane niki kan asline hiburanipun hanya berapa persen sing utama tirakatipun. Tirakatipun. Ya, tirakat dinggo ndendongake muga-muga pentemantene kiki entuk wahyuning jodoh. Nah, nggih, ngoten Ora bener. bojo. Kejaba tirakate, Mbak. Ning ya ora ketang sak klimah rong klimah arepa dalang, arepa Widowati bintang tamu, seniman-seniwati sing rawuh, ya mesti kudu ana mutiarane. Lah niki termasuk jenengan ana mutiarane. Ngendikani karo temanten supaya bisa atut runtut Adut runtut kaya rek mimilan hubungan mintu. iya Nggih, bener. nemu kamulyan. Nggih, wis kados Pak Dalang niki saged dingge contoh. Nah, wis terus. Bojo siji wae sak lawase. Nah, terus. Siji sik ning omah, siji. Ra
kita plek, kita kanca Iya, malah. iya. Tapi jangan bilang gitu dong. Saya malu. Saya sama bersama Pak Muhammad Isna ini saya sudah bloko bahwa dalam ini namung setunggal Romo. Jos, bagus. Gitu. Tunggal. Pak Isna ini sudah biji sama saya loh. Nah. Bagus itu Pak Jumbo. Dia langsung semanggem ya seperti itu. Nah. Audon. Dawuh niki dawuhe napa? Ngaturaken tetembangan rumiyin. Kalau niki mangke nggih. Wah, penyuwunanipun hiburanipun werni-werni. Panjenengan ya nambah waluya busuhin. Komplit. Ana Mas Angger Sukisno barang. Panjenengan kok ya kudu senior dalam fragmen ketoprak nanti panjenengan terlibat loh nanti ora main-main. Ya ora ketang dadi jaran apa dadi kene mak. Dadi apa? Dadi jaran. Oh, napa nek jaran kaya ngono? Ya Nek jaran kaya iki ngono. cara nek jaran ki Pegasus ngono saka swarga ngono carane iso mabur. Ora ngandel nek sampe dadi jaran saya enggak percaya. Lah piye? Jaran ki Iki carane jarane Durna ke lho. Oh, heeh. Sing ayu. Heeh. Ning saya enggak percaya. Lah piye? Jaran itu luwih kendel kok. Kendele. Ada jaran itu kan lari melayu-melayu. Ya. Ora katokan. Pani kok sampean lari-melayu ora katokan? Ya ora wae. Nah, makanya boleh ngono. jangan jadi jaran dong. Nah. Tetap jadi Elisa Ortaros Alaso. Oh ya. Yang sudah melu mekarke budaya gitu loh. Oh, siap Pak Ju. Ngatur tembangan, Mbak. Monggo. Napa sing dicaosake? Mau putra Nuswantara nggih. Bareng badhe bocah gunung ya apik. Lho. Bocah gunung. Napa sak kersane panjenengan sing tok cintai, sing tok tresnani, sing disenengi mesti apik. Oh, kula melati renonse mawon pripun? Oke, melati rinonce. Jodohan menika. Nggih. Melati dironce iki wujude pandonga supaya temanten bisa sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin. Nggih. Dibawani kaya wae. Luar biasa. Iya, cah Sulawesi late cawang kok tembangane apik iki lho. Kok iya te cawang piye tanggung jawab emang wis ta weru. Maksudnya aku nuwun sewu ora kok ilat cawang kaya kadal iki mboten. Oh. Ngomongnya iki Jawane kaya-kaya iki templetot piye ning suarane nyatane nek dong nembang ya tetep jos. Oh lah, wis. Itu namanya cawang, ora kok ulat kaya kadal iki ora. Mas tak goleki nggon ngendi ya cawang. Ya mlati rene sih, Mbak. Monggo, dados.
Jos. Niki mengke disambung napa dangdutipun? Nggih, ya monggo nyemanggaken Mbak Elisa. Iki pasanganku mawar kanggo sumande Napas Mbak Elisa, wah jan luar biasa dasar sinengkuyung dening sound system ya luar biasa. Niki napa namine sone Mas? Hah? Oh nggih. Luar biasa, mau murah meriah. Iki nek tekan nggonku nek oleh 500. Sedina sewengi. Kok jera golek baten iki ora. Iki nek Bapak Isnaen iki nek kepareng nimbali wayangan son ya ngene iki. Oh iya. Ya sesuk iki ana layang no. Iki saka sedulure dhewe Kali Cecep wis nate ndhawuhi awak dhewe lho no. Iya. Ngersake lagon mengko lagon Kidung Wahyu Kalaseba utawi Lungiting Asmara. Oh, Lungiting Asmara. Buat pengantin semoga menjadi keluarga yang barokah, sakinah mawaddah warahmah, waras, waris, warek. Amin. Saking nyanipun kadus ing Kali Cecep. Oh iya, sapa panjenengane Mas? Supriyartono. Oh iya, matur sembah nuwun kepareng rawuh ngancani adine. Wah jan iki kenal sepisan terus dadi sedulur enak. Angger-angger iki terus kabar-kabaran. Iya. Arep ditimbali mrono meneh. Let setahun. Oh iya. Ora amben taun no. Boros. Ya, iki sadurunge ngaturi panyuwunane penyanyi Bapak Kadus Kali Cecep krana iki ya ana penyanyi Ibu Suhin. Sing sajake Ibu Suhin karo Mbah Waluyo kaya agek ora dame lho iki, ngati-ati lho.
gek ora baik-baik saja. Sebabe kemesraane kaya ki wis ora kaya wingi-wingi lho. Bu Suhin karo Mbah Waluyo ki mbuh sing digawe masalah ki apa mengko ya dipecahke supaya iso ngaturke pagelaran utawa hiburan sing luar biasa. Daturi jumeneng Kyai sakarone Mbah Waluyo lan Bu Suhin. Mas aja dipleroki. Tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapriban dan ngerti murah mengko nesu ya nesu karo bojone ora usah diumumke karo masyarakat. No. Dalange wis preso to? Bagai enggak iki sing cucuk tumbakan. Cucuk tumbakan piye? Jok ngomong-ngomong ke wong iki lho. Lho, ha mboten sampean mau ketoke kaya ora ana kemesraan kok di antara sampean karo Bu Suhin kok. Aku ayo samar. Lah napa to niku gara-gara piknik lho mungan. Lha niki kurangane apa coba? Ning ndi ya setia karo suami. Kemanapun dia tak kasih uang. Lah kok tak sangoni kok malah muring. Ora kok gara-gara piknik iki pripun to, Bu? Bojo pelite ra elok-elok mongko cerewet. Oh niku. Sik, iki Bu Suhin wis ngendika duit tak kei apa-apa tak wehi. Kok muni pelit cerewet. Wingi kancane piknik nang Bali do sangu 4 yuta, 10 yuta. Aku mung cukup tempelangke sego. Karo sangon idit 200 ire pesen brindil. Boro-boro wis tak sangoni to. Iki gur cekel-cekel lho, Pak. Iya, wis tak sangoni sego. Tekan Bali iki duit yo gur tak cekel wae ora tak nggo jajan. Lah mulih niku sing ditakokke ora keselamatan lho Mbok Cangik. Mbok Cingak. Mbok Cangik kok Mbok Cingak. Kan duit tak saiki temen iki. Gandeng aku kesel ki turu. Lah kok Suhin. Heeh, Suhan. Nusul karo gremeng iki tak sampluk iki gur nggo cekel-cekel aku ya ngono geten kok. Lah rumasane aku ki krogo apa? Dambo kok nyatane ya ngene iki tak kira ya. Alah ora tak cedhaki sedele yang lumulus kowe kok. Lho. Iki Ora sembodo. langsung bodo. Tak tinggal 2 dina muring-muring kok. Lek dek nom ambune ya parfum. Lho, sakniki ya wangi to. Malah meng lenga putih balsem. Karo gegere wis lorek. Lah aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek. Kok ngeloni apotek? Wis tuwa iki ya. Rumangsanono. Sampean ki ora tak pijeti, ora tak keroki, iya ta? Ora marem. Biyen ki sadurunge dadi bojoku sing sok ngeroki sapa coba? Yen ora tau masuk angin dek wong di bojo ki malah barang di bojo ki ambek dina kur masuk angin. Kumun aku. Ati sae-sane ki lho. Bojo wis tak janjeni lho. Nggih. Hin, kowe gelem dadi bojoku Hin, tenan uripmu bakal mulya ora kekurangan. Wong aku ki anake wong sugih 7 turunan aku ngono tenan. Lah kene kok sak ploke dadi bojomu wis 20 taun lho nukokke aku apa coba? Ngapa? Lah sampean ki rong tau belanjani aku apa-apa lho. Lah kowe ora ngrungokke kok. Aku ki anake wong sugih 7 turunan. Ning aku ki sing nomor 8. Gek dadine? Bagur tekan 7 to lha ya kere aku. Mboten ning jare lek ngeten to, Bu. Ngapa? Rumiyin mestinipun nalika badhe tempuk catur netra. Nggih. Arep jatuh cinta niku lak ya mesti ada riwayatna panjenengan ya mesti wis nate ngendika Ada lah. Lah. Ayo, sampean Niku sing deling-eling nggon kuwi. ngeser aku apa pertama sing kok sawang apa coba? Nah, ngendikane kaya Pak Isnaini, wong niku sing tok deling-eling apike aja ngelik-elik eleke. Ayo sampean biar Ayo. gandrung apa karo aku. Liwat ning ngarepku apa sing kok sawang? Anu lho Pak anggota dewan Pak Isnaini iki aku ni nek kedanan suwi iki go kedanan jemuran yen iki. Kok jemur memean niku. Memean kok gandrung pripun? Nah, aku lewat ngono ki Suhin mepe kebaya. Aku wah kebayake semono ndah repote le nganggo. Senin aku lewat lah Selasa ki ngumbah celana panjang.
Celana panjang. Wah, celanane dawane semono endah rite aku yo. Selasa. Terus Rebo aku lewat. Nggih. Deke nyuci to jemur kacamata jaran nandrungan. Apa kuwi? Badan hukum ki lho. Anu ki lho apa jenenge? BH. Heeh. Aja serok-serok. Lah kok dadak Kok ngono kok kacamata andongang. Darak kaya kacamata jaran nandrungan. Lah wanginan kuwadur aku batuk. Semono endah repote le nganggo. Lah kok angin gedhe kendang tiba nang aku buak. Tak jupuk tak cemol ora apa-apa wong ora ning isine aku langsung tak sengara kena hukum to wong. Nggih. Ora ning apa-apa. Wong ming-mimingan. Oke nek kok bareng wis tuwa kok saiki kok ketoke piye ndek sirsiran apa piye nang kene? Malah yo ora kok kowe. Aku mau ngomongke brengos to. Heeh. Ya ya dicukur. Lah iya, nek sampean kok ya kok cukup. Mongko mbiyen kowe brengose kaya Arya Penangsang. Kuwi sadalang kuwi. Sekepel-kepel ngene iki. Kok kaya Lah wong wis tau ning nggon aku kula nuwun kene wong isih nang jaba ki brengose wis tekan dapur. Aku tak batin kok. Aku tak batin. Mek arepku nekke aku kuwi kaya buta ijo ngono kan. Ora. Ana wong mertamu kok urung tekan kalau brengos nang dapur. Saking gedene brengose. aku ya rada anu kelingan lho sampean ki kok wingi ya brengosen kok saiki bareng dalange dicukur kok sampean kok ya ira kok. Lah iya sampean kok tiru-tiru. Malah wis tuwa. Lah ngopo? Brengosku putih wis tau ora tak cukur ku mlaku ngono iki mbablas putih kaya nang bocah kene kirek gondol janggel. Ora ajar ya. Lah terus tak cukur to. Kaya mbok cangik kae. Nggih. Wak cukur turu karo kowe malah kemekelen. Lalu Terus ngomong kok malah kaya apem tumpuk. Kuwi jenenge ya ngenyek karo wong lanang. Wong ki rak ya sing duga-duga karo wong lanang. Oh, lambe kok padake apem tumpuk. Lah ya malah kaya Lah apem iya, tumpuk. sing mesem guyu awake dhewe wis tuwa kena dienggo contoh. Wah, contoh Ora kok. sah tukar patu. Contoh kok ngene iki ya prengi. Jadake mbako. Yang ini Nduk. Sayang. Bare. Ayah, gayamu iki lho. Gayane iki lho. Mau ndang jenengku kok barengan kok saiki kok sayang. Mau rak suhan aku wis sayang iki lali jenengmu jane. Kene Karo bojone. Awas lho len temu awas. Yo aku wis ngerti nek ki tangan kene. Disekseni karo bapak ibu monggo ki dirawuhi karo wakilku. Hah? Kok wakilmu sembrono? Pak Isnain iki wakilku. Lah kok wakil Pak DPR lho iki. Lah DPR ki singkatan apa? Dewan Perwakilan Rakyat. Lah yo kaki dewane gak aku ki wakil gak aku rakyat kok ngasih. Dewan Perwakilan Rakyat. Dadi iki wakil rakyat gak aku ki rakyate kok ngeyel. Oh, ayo betul tepuk tangan. Luar biasa. Sing makile iki kae dadi apa-apa suarane rakyat sing nampung ki jane Pak Isnain ini terus kok dibeberke. Ora. Nggih. Lha aku tepung karo Pak Isnain ini. Pripun? Wis suwe ket aku isih melarat. Nganti saiki dadi kere. Ya ora ono ndak-ndakane ya. Lah ya ora ndak-ndakan. Nggih matur nuwun. Suwe ra tau kepenuk. Alah, kepethuk karo panjenengane. Petuk. Mbok aku tak salaman yo. Ah nggih. Cedak karo Magelang. Men ora kalah karo Muntilan. Hati-hati. Nggih. Wah, sehat nggih, Mbah nggih. Alhamdulillah Alhamdulillah. Nggih. Kok bar mondok? Mondok kowe kok diumumke. Ning rumah sakit aku ning Oh, tak kira mondok ning pesantren. mondok ning rumah sakit. Niki wangsul saking griya sakit. Oh, nggih toh? Nggih. Ning anu lho Pak DPR. Kula niku lara minta nggo bisnis. Kuwi omong lara kok dienggo Sik. bisnis. Iki ora ngawur lho. Ora sembrono Ora lho. nggo bisnis. Lah aku meng operasi kukul kok Gek. bayar 500.000 wong cilik entuk 11 juta lho. Bayangno. Lah gandeng. Juta. Gandeng aku meng operasi 500 entuk 11 juta. Barang wis mari aku tak operasi sing rada gedhe aku. Operasi apa? Lah wis ora operasi apa aku sowan Pak Dokter, ada apa Pak Loyo? Saya mau operasi. Sakit apa? Enggak sakit. Pokoknya Tulung operasi lah ngono. tolong diblerek aja. Brono. Terus gegurku diceret dijahit. Wah, selikur dina ora mari aku batin mesti entuk 50 juta. Jebulane. Lah kok ora ana wong tilik blas. Lah kok tak kandhani kok angger arep ana wong takon pripun Mbah Waluyo mboten sah tilik wong niku ajeng lara niku nggo bisnis aku ngono.
Sing tilik ya iki mbok cangek iki. Iki kepeksa ya tilik meneh. Tilik wis saka Pakis ning Yojo ki nggawa jeruk setengah kilo kesutir ala iki. Nah, sing ngendhange ya tilik. Niku. Heeh, Mas Wajiban kayak tilik ini iki. Kabeh sing menong sing nyaron. Kabeh ya nilik. Monggo Pak De nggih tumbas dakmu. Jaran Pak De nggih tumbas nyatus sak itu wis karo tengah yuta. Bareng sing ngendhangi tilik niki iki tumbas wedang. Oh iya. Bareng dhek mukur tak iditku kari 300 lho ning sor bakar. Lah wong Tilik kok ngruwek aku. Mbah Ulya, Dun. menika donga pamuji lho Mbah Ulya. Nggih. Kagem temanten Sarimbit panjenengane sinten niku Mas Bagus Toni Ardianto kalian Mbak Nimas Ayu. Nggih. Menika panjenengan ora ketang sak klimah rong klimah kedah paring pandonga pamuji murele bebrayan manjing Bali Wisma diparingi atut runtut kaya kaya miliran dek minturna. kaya dek awake dhewe biyen dadi Ah. dolaro-lari karo kiai ya ta. Nggih, pokokipun Dieling-eling. nderek ndedonga mugi-mugi sihat mojo temanten Sarimbit kenjol mlebet madyaning beberan ageng dados keluarga saestu bagya mulya dados keluarga sakinah mawaddah warahmah dan pikantuk rezeki kathah melimpah saged tindak Mekah dalasan Madinah alhamdulillah. Nggih, ana kuwi donga Lah sanget. iya. Terus ndang diparingi putra, Lah kok putra? aja diparingi momongan. Abetane? Lah nek momongan mbahku ning omahe dadi momongan. Wah, nggih. Putra. Putra lan putra putri soleh lan soleh. Wah, sami nggih. mawon nggih. Tur manten kakung iki kudu disetiani ditari apa sing dadi janjine karo Pak Penghulu atau Pak Naib. Oh, dadi kudu diestokke. Kaya aku biyen. Sampeyan biyen Sampeyan janji apa? Bar dadi manten ki. Tekan karo kowe dijake Baik. walu yo. Nggih Pak Naib wis di bojo. Nggih. Arepan wong ayu, putih, lemu, kowe ora kena kepencet. Ngomah ana nggih. Tenan aku ning Dijajeni, Iya, ning perapatan wong bonceng ana lemu putih ayu. Ngomah ana. Lah iya. Nggih. Bareng Tatak tetek. Nggih. bareng tekan omah kok HP kae mau. Senengane kaya ngono aja ta. Iki jenenge contoh kok. pleta-pletut. Lho, ming ngalem tok ning lak aku tetep setia karo bojoku. Nek ora kena dilairake lho kok apik kono mau lek ora kena dilairake. Lah nek batin ini Oh. lahir nek gune kene iki. Nggih kok Nggih. niki setia tuhu kalian kula kok. Bojo kula niki tenan. Oh, nggih. Amit dina golek dhuwit niku nggih diparingke kula. Kabeh. Jujur Wah, apik. tenan. Jujur nggih, apik. Wingi melu mbok cange iki Heeh. dibayar 7.500.000 Heeh. ning 5 bengi lho iki. Ya. Kok paringke aku kabeh kae. Kenal tak neke kowe bruk kabeh. Ana ning sing kliwatan. 7.500.000 kae. Hmm. Ya mung kae tenan. Rambut tiker. Aku ngumbah ning nggon jaketmu kok aku nemu sak yuta. Oke dit sial kae. Ana dhuwit kok sial. Lah tak dilikke sik ketemu ora sial. Aja kaya ngono to sing jujur lah karo Ngono. karo istri. Aja sok delik ki rezeki marai ora apik, marai Marai seret. sendet. Rasah mukir wong lanang jujur banget ya remuk rasa jajan. Sing lho iki. Rasah neka-neka. Nggih. Nggih, iki mau ana pamundutan Nggih. ora ketang selarik jarane kon julat-juli gek engko masalah Leres. metu. Leres pancen menika nggih. Tak dasaripun menika nggih kedah mawi wonten caping gunung barang lho. Oh, berarti Wah, caping menika ya. gunung kayak mengke jula-juli. Dijula-juli. Kayak cepet wae engko ndak selak Mas Angger mulih. Aja. Ora bakal mulih. Mas Angger iki karo Pak Isnain iki wis cong. Kok mulai lho ya Udah rampung. templek. Oh. Templek nanti koyo. Ngamarta Kresna e. Tur dalang iki tenan. Pripun? Paling pinter, paling abot iki jane malah dalang. Oh, apike kan? Pinter iki Lah kene. Presiden Amerika ming mikir sak negara. Lah nek dalang Nek dalang iki pirang-pirang negara. contone Ngamarta. Terus Yestino. Dwarawati. Kendali Sodo. Wes pokoke kok ya ra budrek ya. Niku ana sing marai budheg meneh. lha napa? Mikir Maranggono iki angel kandhanane niku susah. Oh, nek kuwi rasa dikandani ndak kaya menrok. Kok kaya mentok pripun to? Nek menrok tak Tak kandhani. Wah nggih, nggih. Ah, Agak caping gunung. Nah, ya. jenggeleng sing apik. Sampean kon jumbul. Heeh. Baru operasi kok kon jumbul. Napa operasi hernia napa kok wedi Oh, sampean iku hernia. ora kok wedi jumbul iki Lah ya wong iki ku nek operasi wis kleru kok. kok kleru piye? Tanggaku lho,
Nggih. Pripun? Aku ki pesen karo sinden-sinden kuwi. Nggih. Wis do ayu-ayu. Ora usah do operasi plastik. Lah tanggamu operasi apa? Tanggoku operasi plastik malah raine kaya ember. Elek banget. Saben bengi. Nek riyen, Pak. Ora tak disambungno. Oh iya. Paske karo jeglengane. Pas kemen ora usah dadak nyekeng. Sampean ki le jumbul. Maksude jeglengane niku lho, ora kok jahitan kok nyekeng barang. Yen memajeng amung karo jenor kuning. Oh iya. Kok ya ngapa? Manut sing bayar biayanya. Ah sengara manut sampean. Lah sampean nek kira-kira arep kompak ya sampean dagel ki nggo yoga dhewe. Kepiye? Nggo yoga dhewe. Gowo yoga dhewe. Ya ora apa-apa wong sampean ki sosiale dhuwur kok. Nggih kok. Dagelan gowo yoga dhewe ya tekor. Lho wong sampean ya nyatane ana sing ora nggawa dhewe kok sak wayang nggo dhewe, ya ta? Ah mboten. Ya mbok ngono. Gamelan kagungane sapa? Gamelane kagone Pak Ismeni. Oh. Ha nggih. Wayang kagone sapa? Bapak Sus. Nah, sampean ora nggawa mbok mana ya nggawa aku kedebok saka omah kuwi. Ya ora ana wong arep dalang kok saka ngomah nggo Yo. debak. Sing umum, Mbah. Dalang kok kon rene manggul debok samang sing Lah nek ora nggawa timbangane tekan kene kari mansal mbok ya sithik-sithik ki rada piye. Mbok ya urun-urun debok apa-apa. Nanti wae. Men kan jeloki kowe ndeas. Oh, bocah dijeloki iki lho. Walah ora. Aku ngerti wis cara ngungak sesuatu. Lah iya ora. Lah apa nang dhuwur ki? Oliane nang ngisor kok nang dhuwur. lho. Ya gur men ngerti ngisor ning dhuwur kok le manah. Jebul kok dhuwur kok melek nggih Bu nggih. Apa nang dhuwur kok men ngerti dhuwur nyat ra iso. Lah ayo selak. Aku ki wis 3 tahun ora joget kok aku. Ana teng dhuwur kok nglirik. Sapitan. Pacitan. Oh, krunguku sapitan. Pacitan sapi teng. Kari dhewe. Napa iki, Pak? Lah bojo diampet tuh. Ngopo? Lah kok tak pin. Menjegleng Kayak keter. sing mburi kalau tok buntet irunge. Ngopo? Kakek mama. Ngawer, anu ngawur. Panas. Panas. Cok Kang Santo. Sing mengapa kok sampean? Lah aku ku marep kono ora ngerti nek kowe mengo. Ayo. Panas udan Udan panas. aleng-aleng
Sabing kowe. Lah ngopo kok aku? Sing duwe. Ayo. Kok sing duwe? Gunung. Lah kok aku sing duwe? Ada kaget to. Gono. Ya. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan, nganti blangkon nggo ngendrokala jengking. Ngono kuwi lak nasibku dhewe. Nyayaca tekan Wonosari Pak Suroto sugih rejeki. Amin, amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sami sareng-sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sampe kala. Nuwun sewu Bapak saha Ibu ingkang tasih lenggah monggo niki dalu-dalu. Alih lenggah mesti satu merga apa paring donga lawan panges. Iki ngono Bapak anggota dewan tangi kudu esuk ora kena tangi awan. Bener. Gendang siram sarapan jujug ana gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Sip. Kae bapak lak sing nganggep kopiah lenggah cumeneng tak sawang kok ngaton gagah karo sanak dulur basane nama-nama tak dongake rezeki lancar monggo barokah. Abot ngono lan sing dadi guru Nggih. le nyambut gawe Senin nganti dina Setu. Heeh. Ngendikane becik ora kena saru-saru, turu kena diguguh, uga kena ditiru. Paling penak sing dadi manten jam 7 bengi lampune wis paten. Temanten kangkung gagele nutup korjen, temanten putri siap-siap ana ngamben. Sing ngabot ngono lah sing ewuh. Piye? Cukup lungguh kaya patih nunggu dawuh. Nggih. Ora ngerti nek sing riwang padha giduh. Tamune saya akeh kuwatir uruh mateng lawuh. Nek iki jarene wayangan sing sepisan kena kanggo hiburan. Sing ping pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tatanan ben kena kanggo tuntunan. Sip. Apa care sing dadi Pak Lurah le ngarahke rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Oh iso ngono kuwi desane kemaripan saya apa sing dadi Pak Dukuh. Nggih. Pancene esuk ora kerutukan gawe lawuh. Wong wis ditonjok munjuk kono kene wong emuh biasane sore-sore mumet golek butuh. Sing abot dadi Pak RT. Pak RT, Pak RT. Kudu iso
neterke lingkungane. Bener. Kudu manut apa dawuhe dukuwe. Mongko RT rong karuan pira bayarane. Ayo dulur sing mesem guyu. Nggih. Nek gotong royong dulur ora kena padha nesu. Sing guyu bandol ngompol rak bersatu yen iso ngono kuwi desane mesti cepet maju. Nganggit ukara luar biasa tepuk tangan kagem Mbah. Sing nyari dhewe Pak Dukuh kuwi mau Pak Dukuh kuwi mau. Pak RT. Pak RT, Pak Is minjangnya tahun 2027 meneh jenengan mboten dereng pirsa programipun nggih. Kula sampun mangertos. Lah kok malah gawe program dhewe. Dandane saka kawula cilik. RT itu besok tahun 2027 panggilannya bukan RT. Lah napa? Kepala Daerah tingkat 7. Kok dhuwur men? Sik. Kowe iki ora ngawur lho. Ngawur. Kok Kok dhuwur kepala banget? daerah tingkat 7? Gubernur tingkat berapa? 1. 2. Bupati. 3. Camat, 4. lurah, 5. dukuh, 6. RW. 7. R. Nah, kepala daerah tingkat 7 RT. Sesuk nang sambutan kepala daerah tingkat 7 RT. Kok ngajal. Lah nek RT ki bayarane pira? Ngon aku to. Heeh. Sedina 1000. Lah jare tok tunjangan lek Entuk nek nggon aku lho. nek gone sampean iki tunjangane Wis piye? ora usah ditunjang, wong anggere gelem minggir ora ditunjang. Aku takon temen kok. Nadian, selak iki nganggur. Oh iya. Lah iki mangan gaji buta ya ayo malah. Nadan awat Paling ngulon Ayo. dipun lajengaken langganipun digarap Gogomino sing penak. Ya coba. Ayo Mas ayo. Joget tak? Iya.
biasa. Tepuk tangan buat Mbah Waluyo dan Gus Yuin. Matur nuwun banget Wah, pokoke. Jan. Wiyadane iki lagune karo endinge Dawa endinge. dawa endinge wis pokoke. Lha engko goleke sandang pangan kowe tak rewangi ngene neko. Nggih. Nggih, Pak wingi dek corona wingi kula niku ditawani nyambut gawe Pripun? seminggu bayare 10 yuta. Oh sampean ki bodho seminggu 10 yuta kok. Lumayan lho. Lah mbok ya diangkati. Ya meneng pabrik hitungane iki. Pabrik apa? Pabrik racun. Ning aku kon tukang ngicipi. Lha ya ora gitu. Lah Ayo, ya apa-apa to nggo percobaan. Nyambut gawe ning ngesarake wong nek kuwi yo Mbah yo. Lah iya ki. Ayo. Ndak selak kesuwen ning nganggur. Lah iya lah kok ya Nggih. gaji buta tenan iki kok. Monggo beneranipun Mas Angger Sukisno kula aturi jumentreng. Nah, Jumeneng. Anu jumeneng. nggih, monggo. Duduk. Weh. Ayo. Samana centeng pundi? Bocange Pripun? kula nek jejer kare Angger Sukisno jan kaya kembar. Kembar apa? Kembar siam. Bener nek kembar. Ngapa? Kembar ki tegese ora kok padha loro. Lah, Kembar apa? niku Cangkeme jembar. wis gaji sih. Nggih, matur nuwun Mas Sukisno panjenengan tindak mriki. Kula jane kula niku awak kula panas. Kok saged? Donge ora arep ngene ning gandeng butuh duit. Nggih. Nggih. Pripun iki? Andere wong aku kira ngeterke jenengan to. Wah. Bareng tak terke tekan kene njur sanake ditawak-tawakke. Ngene iki lho, Mbah. Sing lagi contoh ngeten iki. Kaya Mas Angger iki lagi contoh. Piyayi njawani nyandanganku prasaja ning tetep wibawa apik. Ora neko-neko. Ha kuwi wong tuwa kuciran bareng iki ngopo? Ngantel ora. Nah, Sampeyan apa kepengin apa piye? Pengen apa? kepengin le piye? kuciran. Ha kok ora iso ora ono rambute kok. Dasare ora ana rambut. Wong ku nek ucul kaya nganggo helm. Mau tahu kali yoga kula pas turu ngeten iki ditulisi INK ngono. Kaya nggih Mas Angger, jenengan saking dalam jam pira, Mo? Walaupun ke jam 2 ning undangane ngethoprak aku ora kaget tekan kene jebul wayangan. Mboten napa-napa sampean tetep ketoprak mangke. Eh? Ngeten mawon. Njuk piye? Ampun kuwatir. Kok ampun kuwatir pripun? Ampun lungguh ngadeg mawon. Jare to ora entuk semelang, ora entuk kuwatir kok ampun lungguh. Ngeten mawon nggodho ketapruk Ketoprak. ketoprakan. Nggih. Lakone apa ya sing apik iki? Ah monggo Lah sampean manut jenengan kok. manut jenengan. Pengalaman itu akeh jenengan nek mung ditanding karo aku. Sale nek angling darmo aku wegah. Wegahe. Lah aku wis tau didapuk macan, Mas. Kula njur kelingan. Niku lakon Joko Galik niku kula didapuk macan. Lah nggih. Jaman ketoprak niku kula lek nganggo sirah kewalik marep mriku niku kula brangkang ngene. Ndase marep kula ana. Lah nek niku men nganggo. Lah aku iki gandeng suwe ra ditok-tokke ndase tak selehke aku udut lho kok sutradarane. Macane metu, macane metu. Aku terus lali ndase ora tanggung. Penonton alok. Brasmu, brasmu. Lah aku ya terus nganggo srep ngono. Ha ngene saya gedhe gandeng nganggo ndas. Penontonnya alok meneh. Pripun? Apik dek ra nganggo topeng. Gak aku ya gedhe brasmu. Nggih monggo Mbah. Nggih. Menika badhe muntil utawa lendiane lakon apa ora ngoten. Kula Mas manut Angger ya, sampean, kula manut jenengan. Metil. Nggih. Petilan Nah, ketoprak. ngoten ya. Petilan ketoprak. Tilan. Oh, fragmen. Ayo bejane ngendika ya medhil. Lah, Petilan. petilan nggih. Nah, aku sok untung sone iki apik. Wong kula ora nganggo N kok jenengan iki. Sampeyan muni metil nek sone elek. Wis mboten sate bulan baleni. Untung sone. Tuwa kemaki dikucir malah metil. Yo. Untung anti tua, sampean ra kepengin anti tua piye? Ayo nganti wis tak gadang kok njuk kepiye. Gene iki wedi. Aku ya tau dilokke ngono kuwi. Tua kok banggae ya bangga wae. Ana lho sing ora nganti tua aku ya ngono to. Lane arep tekan simbah ki melalui beberapa semester. Kok semester to? Tataran kan nggih. Seko Dik, seko Le, seko Kakang, seko Mas, terus Pak Le, terus Siwa, terus lagi Simbah. Kuwi kudu lurus tik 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 nek ora, oh ketekan Siwa wae.
Ah, Oh iya ya. Pinter tatarane urut. Nek wedok, kira nek lanang. wedok. Saka dik tekan le iku. Lah iya nek wedok ya saka apa? Nek cara ngono aku, Wuk. heeh. Oh. Hah? Sik, apa aku muni wuk kae Lisa guyu kowe duwe apa ya? Aku kok ya tau tepung kuwi to. Lah Lah jane wong Jawa sih mbah babian iki nimbal iki nek lanang li, nek wedok wuk kuwi pancen wis biyen ning ngono. Nggih. Ya iya aku ki tau krungu. Kalau mangsa lanang ya cung mboten niku. Oh. Nah ini jenenge kacuk, barang ini lanang ya. Nggih. Iya. Wo terus no, Nggih, terus nduk. nduk, terus yu, Nggih, terus le, mbok, mbah. Lan sak Nah, terus. beberapa itu harus memang diselesaikan dengan apa? Nek orang ora tutup kan. Njur apike lakone napa? Niki ngeten mawon. Gayane wis kaya penuangan tenan. Pun lakone ngono mawon. Warok Jogorogo utawa Joko Prasetyo. Sik kuwi lakon anu Medion. Nah, Medion. sing Medion sing kae lho Warok Jogorogo sing Tundung Medion. Nah, sing Bupati nggih Joko nggih Sekarniti nggih. Ya, Ngerti ta? nggih kelingan. Adipati Mojo Agung. Tok ora ngerti ngono. Ngerti ta? Peter kene lek ketoprak karo sampean. Ya wis cekat-cekat ki dapukan. Dapukan. Nggih, nggih siap. Slendro nggih. Kayak direp tinggo dapukan ya. Nuwun. Nuwun para sutresna. Sugeng dalu. Sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Ya le matur ki dimaneske sithik. Dimaniske. Aturaken pambagya wilujeng sugeng panggihan malih ngono to. Bagus. Sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Ya. Wonten ing dalu menika kepareng badhe ngaturaken setunggaling lapan kanthi mawa irayan. Apa? Apa lho? Medya tunduk. Apa ora tekan Medion nek wong papat kok kepiye? Namun mboten ngantos dumugi Medion. Ya. Para paraga ing badhe ngayahi jejibahan wonten ing dalu menika. Sutradara kasta dening jenenganipun Kula piyambak. Ki Jumbuh Sasmito. Siswanto. Kados ngaten iki. Keprak kasta dening Pak Jumbuh ugi. Terus Jenengan. Bas boronge. Bas borong utawi anemer. Utawi broker. Pencatut. Menika kasta dening janipun Jumbuh Manik. Wong akeh iki melibatkan wong akeh. Lah kok men bayare akeh sampeyan. Pandheganing pangrawit Wah iki. dening jenenganipun sapa ya kuwi sebenarnya Ki Susilo. Men sing ora iso gamel kita. Kapirang swantuning Paranggana. Wonten Dena Yayu. Dena Ani, Dena Anti, balasan Wagiem. Aku ora kesiden wagiem kok. Dene para paraga ing badhe kewajiban. Aku dadi apa? Mangke ringin. Sekarniti katindakan dening Elisa Urkalus Alasun. Terus aku dadi apa? Kritis balik-balik. Dening Nyi Bupati katindakan dening Ema Suhini. Jut aku. Joko Prasetyo katindakan dening Anggar Sukesno. Tekan dulu Mas Ageng suwe kok. Aku juga wis no, kaya ora seneng no. Oh. Dening Bupati Mojo Agung Wah. Toto Sudirso. Wah milih. Kasta dening jenenganipun
Bagus Rudi Waluyo. Sugeng mirsani. Menawi panjenengan boten mirsani, yakin panjenengan badhe gelo. Menawi panjenengan boten gelo, kula sing gelo. Sugeng mirsani ngantos dumugi Titiwati sami bareng. Nuwun. Ya. Kandirane langsung atur lah. Rasane kok ya sepi nek ning nggon kamar ngene iki kok ya wong dhewe. Kaya aku mau wis ngundang kakang sing tak tresnani tak tunggu-tunggu kok ya ora tekan-tekan kene ya kakangku ning endi ya Pak. Guyune ora ngono kuwi. Lah Piye piye? ajeng Sekarniti kok guyune kaya kuntilanak. Betul, Pak. Nuwun. Kula ingkang sowan Ajeng. Kakang, Inggih. iki nek cara paribasa pucuk dicinta ulung tiba. Ulam. Aku kapang sanget gek panjenengan pas teko rene. Matur nuwun menawi raos kapang menika tasih gubet wonten ing salebeting penggalih panjenengan Ajeng. Den Ayu. Kula abdine lho niki. Panjenengan kula dherekaken lho. Kula niku dadi abdi panjenengan. Heeh, sing merahke sutradara. Sutradara. Kula niki abdi lho. Kula abdi taman lho. Abdi Panjenengan nek kepanggih kalian Jatmi Kaning manah menika kedah sing alus. Kudune piye Kok aku malah ya jenenge wong wadon iki watak wadi cang wadi dong wadi Kok ana wadidang bareng. watak wadine dhewe-dhewe. Dadine ya wis gawane kaya ngono aku bloko blak kotang terus terang opo anane. Mesakaken Kang Rama. Tapi Kanjeng Adipati Nata Sudirjo menika lak piyagung. Iya. Tur Adipati panjenengan dadi anake ya kudu sing ngerti tata susila. kudu